Tolong, tolong, tolong. Kantong Allah pantai lanang pencing ingkang putri lelak lambe lemblinger bisa ya Rasul salam alaika ya Sholawat.
I say,
Yuk. Sing galak. Ayo. Ya. Sing. Ya. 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 Tolong, ditolong. Piye? Nyampe terus. Ya Allah ya sinya. Ya Allah ganongane nyampe. Jedike yo ben kok. Kari kidul ku lho. Lah yo ganongane nyampe ning kono kuwi piye kuwi. Ayo ngali aja kono ki nyapo iki. Iki lho. Lha iki dhewe nggon sampe gedine lho. Kidul kuwi kuburan, Mas. Ya kuburan. Ya ta. Kan dhewe mah kleru nek nyerlok ning kuburan. Lah kok aku rene, Jan. Apa? Sherlock kode iki akurat. Lah di Sherlock alamate Gunung Tukul, Heeh. kecamatan ngendi mau Pulung. Lah kok mlebune mepe kuburan. Lah kok mbun metu buretan. Jan. Iki beda lho, Dik. Bedane piye? Aku keblosok iki dicepaki Mas Jupan malah dicepaki bolongan kaya Kuwi ngono. ngono cendela ya. Cendela apa lha dicepaki bolongan. Bolongan loro aku ya kudu mlebu rono. Leo Benesis kok terae ngono. Jano. Ora mah itu, Dik. Heeh. Piye? Masyarakat kene iki mantu reokan Heeh. acara Tasakuran. bersih desa reokan. Masuk bersih desa kuwi lho. Tasakuran yo reokan. Kula mboten sak repot-repot Mas Jopan. Alah majupan. Mas Jopan mboten sak repot saestu Mas. Estu. Kula niku mau dereng becek lho Mas. Saestu kula golek nombor niku mboten pantes. Saestu Mas Jopan. Saestu Mas. Saestu majupan. Mas saestu ya. Ora sama maju, ora sama Mboten sak repot lho. Ora sama maju Mas Yoban. Dinten iki panjenengan mboten sak repot Mas. Ora sama maju. Ora sama maju Mas. Aja maju. Mas menenang niku lho. Ojo Mas, ojo aja maju. Aja mundur, aja mundur, aja mundur, Ojo maju, ojo guyu, ojo ngentut. Ngentut iki kowe kok piye? Maju Mas. Piye? Jenengan meneng meneng. Meneng mawon. Saestu niki dina sing sae kanggo panjenengan. Jenengan mboten sak repot-repot kringeten. Jenengan meneng Mas. Temen
Mboten sak mundur. Mboten tak mundur, Mas. Kan jenengan lek mundur kaya undur-undur. Maju, Mas. Ndak, meneng, Mas. Kemriko ana. Foto. Foto. Jenengan malam ini sebagai raja meminang bojonya. Jangan repot-repot, Mas. Jadi, Mas, kula pendete kalian, Mas. Mas, ya Allah, Mas. Mas, Ya Allah ya. Mas. Mas Juban. Mas Dok. Ya Allah. Kan kowe tau mundur, aku salut karo kowe. Mas Mas Juban, Juban. saestu. Apa? Kula dereng jungkir walik. Mengke bebas jungkir walik kula tak teng mriku. Mas Juban. Nah, Kulo jungkir walik nasang 100.000, Mas. Niko langsung nyemplung alas tak tonyo kowe. nyapa, guys. Ojo nek kono Deni. Lah endi? Wah, iso iki. Malah ya iki wong penontonnya iki ya gembira sekali ya. Lah yos. Nyapa lho, Bre? Penontonnya berjuta-juta. Berjuta rial. Lah kowe ra ro to ning pinggir sendela ngono. Lha iki apa, Dik? Lah. Apa isine? Dedemit. Oh, iki aja kaya ngono. Iki masuke mayoritas aku seneng Ya. senengi mergo nyapa delok reog ditanggap dhewe penontonnya wong pawon gelem delok. Luar biasa. Mas juragan sinten iki namine? Sirus, Pak. Koncone Irus. Sotel to. Sotel ya. Nah, iki mang ngono acarane Mas Jopan iku dadi manten. Dadi manten. Dadi raja. Dadi raja sewengi. Oh. Karo Mbak sinten? Kalau Mbak Sheila. Sela. Jenengan nyawar niki Mas iya. Mas Jopan iki dadi manten luar biasa lho. Luar biasanya piye Gus? Delokan burine nggawa pitik. Lah iya. Kuwi plebungan Gus. Oh, hubungan tak kira pitik. Mas Joban kuwi termasuk bola reog. Bola reog. Iya, bareng nggih Mas Kode. Bareng apa? Wis pokoke seniman reog. Seniman reog. Engko kene mau sore mantenan, bengi reokan, engko bengi obyokan karo bojone. Nah, iya. Ya masuk Mas Joban. Didongane ya. Didongane teman-teman kalian Mas Joban dan Mbak Sheila. Sheila on Seven. Bella Sheila. Sheila mugi-mugi setelah pernikahan ini jadi keluarga yang barokah. Amin. Nikahe dadi lancar, bar nikahi rezekine lancar Amin. banget. Bar ngono ndang oleh anak, minimal anake 5. Utange kalah. Terus rezekine lancar. Amin. Kuwi dongane apa? Dongane nggih mugi-mugi kagem Bapak Salman. Pak sinten sing para tuane? Oh, alah. Ya kuwi masuk Ya kuwi to iki Pak Mas Fahdi iki guyu ae. Guyu ae. Matur suwun kagem Pak Salep. Tuwono kok Pak Salep kok. Sarman. Sarman iya. Kowe yang bisa lho iki reokan lek bengi nyantai teng rawit ya ben rada leren. Kowe roh apa ora? Diwalik sementing Bojone Salman. Salman. Heeh. Bojone Saman. Heeh. Kajol. Kajol iki dia. Bojone Sarukan Anjeli. Bojo Mutukina. Alah tak tonyo kowe kok. Kowe yang berarti Salman kuwi iso ngartekne apa ora? Salman kok Salman. Iwa apa piye kok? Sarman iso Sarman iso. S S sae. Oke. Api. Api. R luar biasa. Arki lek luar biasa. R ki Rama. Rama ya. M Apa? Pak Nyapa? Mening. Api. Ngono ya cah SD pinter. N Oh. naga priok. Oh, pinter temu taman Jakarta. Iya to. Kowe roh ora? Apa? Mas Johan J. O Johan. Johan. Singkatane mung loro. Apa? Johan. Apa? Jolali nyangoni. Lebih Johan. Kowe lo basal maro apa? Sal. Sapilo. Man. Menika. Kowe aja kaya Lah kuwi ngono Iki sementing awake Wah, dhewe. hidungan iki mugi-mugi mempelai berdua saya doakan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Cepat rabbal diberi alamin. momongan. Amin ya rabbal alamin. Barokah. Mugi-mugi pernikahan iki langgeng sampai kakek nenek. Maiki mau sore mantenan, wong mantene nanggap reyok. Iki yo sejare sesuk enek acara meneh to, Pak? Mundur manten. Nggih, kula tosi tanggapane sing kepindho. Berarti kan lawan yo. Agus. Mas Agus, kita perform yang terbaik. Betul. Jungkir walik dhisik. Wale Mbok menawa apa?
Kenapa kamu kok mengangkat kaki dua? Majalah lato-latoku lincuk. Terus iki aja ngono ta, Yes. Wis ora serang lato-lato ae lho. Nyambung. Lah kowe ngono atraksi zaman biyen, Yos. Lawasan kok iso. Berarti membuktikan atraksi lawasan. Aku ya tak gaya atraksi anyar. Si moro enek ning dunia. Jadi ini anu to, bola. Zaman biyen iki Pak Kipling ganongan to. Ya iki kok joget to piye? Pak, jaremu kowe biyen ganongan, Pak. Lah iki kok moko joget to piye, Pak? Ora usah koprol, Pak. Aja Nyapa Gus? lu wis tuwek. Diingi mijetne ning ngene kasbon. Yo, tak duduhi atraksi anyar sing warga masyarakat kene urung roh. Yo, Neng. Ayo. Ya, iya lu. Ya, ya. Ayo, ayo, ayo. Kok sujud marep idul. Jalur tambah. Jalur tambah. Iya toh. Api apa duitmu nyeblok. Ora iso. Kowe iki bejo wong ora iso. Apa? Mana? Ora ning critane mana ora iso. Iya lu. Ya, iya, iya lu. Ya. Oh, ah, ya. Ayo, ayo lu, ayo. Ya. Oh. Ya. Sudah. Ayo lu. Ya. Wah. Oh. Oh. Ya. Iya. Iya. Oh. Ayo, asik.
Jan. Waduh, boleh aneh kaya ngono lho. Weh, Jan. Golekane terus kaya sing jatil manten anyar kuwi. Dik Laras kuwi mandek ngono Dik Laras. Mas Agus kuwi jejer Mas Agus. Monggo. Ngene iki lho. Jatil iki ayu iki lho, dedeke aura manten anyar kaya Mbak Salma si wedok. Iya. Sela. Iki lho ana jatil sama kleru. Lah, delon manten wedok kaya Mbak Sela. Ibaratnya pernikahannya Mas Johan karo Jopan karo Mbak Sela. Lah iki delon sing wedok kaya Mbak Sela, sing lanang kaya angklo. Angklo ki nggih bakar areng. Lah sing wedok kok kene poh. Delon, rono Mbak, madhep rono Mbak. Rono, peh, rono rono tok. Lah, irunge delon seret. Madhep rono guys. Kowe madhep rono guys. Lah, delon. Pokoknya seliro. Kowe iki kaya ngono. Kowe iki kaya ngono, Mbak. Nek ndi wae iki digone ndi. Kowe iki ngono. Ndi to, Bang? Ndi, Kowe aja nanya aku. nyapa? Dek Laras. Nganti kok Dik Laras. Ya kaya ngene lho, wong wedok setia tuhu. Sikile dan tangane halus Dik Laras. Kaya ngono. Heeh. Ibarat lek awakmu mesti jeglek, Gus. Ngapa rek jeglek? Dhuwur. Ya iki awakmu kan dhuwur ya nang. Alah dhuwur ki gampang ya. Lah nyapa? Alah, gampang, dhuwur ki gampang. Piye carane? Dhuwur ki iso diatur. Payah jam piro? Yo. Yo. Wong kok iso. Wong ki kaya ngene. Lah kowe nanya aku, jajal pilihanmu ndi wong? Lho, pilihanku Heeh. mesti sak dhuwurmu, Gus. Lawamu Mbak Ranas aku mesti pacarku. Sopo? 4 tahun ora cedhak. 4 tahun. Lho aku duwe. Lho, arep nyaki we. Aku duwe mantan ning kene, guys. Ning kene Gunung Kutuli mantanku sitok, guys. Masa? Ayune ra omong, guys. Sing tak omongne kae to. Lho. Lipene, guys. Apa? Ya Allah lipene. 4 dina ora ilang. Masa? Wedake, guys. Kuwi lipen apa chat kuwi? FIFA. Kowe pengen roh? Roh. Sungkem. Hop, pae kok, hop, pae kok, hop, hop. Kowe ku tak tonyo lho ya. Bae ra Jaremu ning kono mantan teko kene kok mbah iki piye karepmu? Lah iki mantanku biyen. Lah ya kok mbah. Lah terus 4 tahun. Yo ayang ngopo piye mbok bebek ngono kok. Dek iki tak celuk bebek kok. Bebek. Wonge cemburu, Gus. Ora gelem guyu. Mas Johan iki jeneng baik hati. Baik hati lho Mas Johan. Isin aku Mas Jopan iki. Isin lho ya. Lho aku ning kene iki anu Mas Jopan iki aja yo. Awake dhewe kerja ning kene. Yo alah iso malit tangane. Tangane malit lan. Ambune Allah. Lah, endi? Lah kok sing kilone tangane tak dijine ngene. Entar tenanan. Mas Dewi, oke, matur suwun. Ya dik enek cerita lho ya. Nyapa? Wonge sing gelem maringi marang seniman rezekine ditambah neh. Lancar rezekine amin ya rabbal alamin. Apa Pak? Iya, Jan. Sing ora gelem ngowahi, Apa? rezekine ya tambah lancar. Jaja, endi pilihanmu? Oke tak golek. Sik sangka iso iki. Ya. Ayo, ya, ayo, ya, ayo, ya, ayo, Oh, ya. yo, ya, ya, ayo,
Ya, ayo. Ya. Ya. Ayo. Ya. Ayo. Ya. Sip. Yuk yuk. Oh. Ya. Ya. Hei. Ayo. Ayo. Ya, sip. Ya, ayo. Ayo. Wah. Ya. Oh. Ya. Yo. Ya. Oh. Ya. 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 Oh. Ya. Oh. Ya. Oh. Ya. Oh. Ya. Sip. Ya. Nangis Bali tak kandani kowe aja mendem karo mae budale supule bengi aku ora tahu kok keloni ora krasan sebab kowe kurang perhatian sandang banget tak golekne kene opo yen turu kok dhewe-dhewe konangan saiki konangan kowe ketangkap karo tukang kendang konangan kowe ya konangan kowe selingkuh karo tukang sompran serang para undangan ingkang kawula hormati pemanten putri lan pemanten caler sampun dateng Allah manten lanang pencing ingkang putri lelah lambene mlenger-mlenger La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ingkang putri sajake katon gila ingkang jaler gedhe-gedhe awake manten lanang ngelak jelok mimik yo ngene iki lho manten ki biasane ya raja ya raja ana deh sundukno deh
iya aku marotua. Oh iya, aku deh. Ngombe banyu wening. Sing jalur katon ngelak ngosrong perjalanane adoh. Yo, lambene nyuruh-nyuruh. Irung ya mekrok. Bejan ngelak tenan iki. Manten lanang klempoken. Kan marotua iki. Tadi mantan wedok ati kae ngubi piye? Manten wed. Anu marotua wedok suratin monggo mriki suratin. Suratin monggo mriki suratin. Kalian Bapak Sarman. Ini Bapak Sarman ini. Tapi anu. Matur suwun. Kula kok gadah marotua kados Suratin kalian Bapak Sarman tapi kira duwe brengos. Brengose Sarman mang kandel. mantene luwe. Mantene Anu Bu Sarman sapa Bang? Bu Suratin anu dibone anu rangginan wis. Oh siap. Aku ki dadi Pak Sarman wis gagal. Pak Sarman. Dan iki marotuane jejeli rangginan kabeh. Ya. Ya sing tenanan to, Yos. Wong nek krikil ya meneng ngomong kok iso. Nah, sing milih gaya ono, enek krikile ora? Aman. Oh, ya wis. Mas, terus. Iya. Baik.